L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Ive tanggal 13 Juni, tumuko 15 Juni sing wis kepungkur, masyarakat kudu olo wis diparingi informasi kanggo sistem sono inersi sing bakal ono listrik ono ing tesane rino lan wengi. Masyarakat ing daerah kono wis diparingi mangerten kanggo wigatine irit listrik, pembayaran listrik saben sasi, lan nguri-uri sistem iki. Proyek iki songko Global Environment Facility iku Inter-American Development Bank sing nyambut gawe bebarengan karo pemerintah Suriname. Ora dina Senin tanggal 20 Juni tahun 2022, Pan-American Health Organization maringi prapot-prapot kanggo perawatan marang Nasional Koordinasi Sentrum for Rampant Behaving NCCR. Koordinator NCCR Bapak Sleinhardt anggone matur parang-parang sing disumbang pakaian songko sumbangan gede marang Kementerian Volksgesondheid kaya dene klambu, flexible jerrycans, tas-tas karo pitulangan sing paling cepet, iku sing bakal dipakeake dening medis sending. Ona dina Senin tanggal 20 Juni sing wis kepungkur, Suriname Vereniging van Journalisten SVJ wis duweni pertemuan karo Bapak Presiden Chandrika Persat Santoki lan Wakil Presiden Bapak Ronnie Brunswijk kanggo perjanjian samubarang kanti struktural kanggo menerake kebebasan pers lan nyambut gawe peparengan supaya bisa duweni komunikasi sing luwe penir ono ing pers konferensi. L'espetiodi dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.